para rawuh ingkang kinurmatan, para sedulur sejati kang tansah ngugemi kabudayan leluhur. Ing wekdal punika kula badhe nyandra pusaka ngladosi kanthi ati resik lan pangrasa suci. Keris punika boten namung wesi, ananging titah linangkung, pralambang gesang, pralambang gegayuhan, uga pralambang rasa jati manungsa. Lir saperangan hawa suci mlebet nyawiji antawis awak, rasa lan pusaka pambuka saka kekiyatan kang kasimpen ing sajroning sirah pamor, landhepe wilah lan pusering ganja. Iki pusaka linuwih aranipun pusaka keris sabuk inten ganja wilut, anggadhahi pamor ngulit semangka saha tinangguh Mataram sepuh. Dapure sabuk inten ateges sabuk yaiku iket, pangiket, panyawiji antara jagat lair lan jagat batin. Inten yaiku permata, lambang padhang sajroning pepeteng, lambang kejelasan ati, pancer kang suci. Maknane sapa sing ngayomi pusaka iki kudu tansah ngiket hawa nafsu nganggo padhanging budi, nguwatake watak lan nyawiji karo nur sejatining urip. Ganjane nganggo ganja wilut, ganja sing bundel, rada ngrempel, tandha sifat waskita, ora gegabah, ananging waspada lan wasis ing saben tumindak. Wilut iku tandha keluwesan, tandha bisa ngrasakake rasa lan kahanan wong liyan. Dadi pusaka iki nglambangake pambekti lan kelemahaning ati kang awet lan ora kendhu. Pamore ngulit semangka, alus ananging cetha, kaya kulit semangka sing ana belange, lambang keselarasan lahir lan batin, sejatining pepadhang kang nglindhungi saka pepetenging rasa. Pamor iki ngandhut tuwah kanggo ngrejeken, pangayoman lan kasekten alus sing ora katon ananging nyata tumrap wong sing tulus ngugemi. Pangguwe inggih punika Mataram sepuh, yaiku pralambang kasekten lan keluhuraning rasa adiluhung. Mataram iku papan ngendi pamong jagat njaga keseimbangan, ngluhurake tata, unggah-ungguh lan budi pekerti. Mula pusaka iki ora mung dadi piandel kekuatan, ananging uga dadi piwulang urip supaya sing ngayomi tansah eling marang asal lan tujuane. Sapa kang ngayomi keris sabuk inten iki kanthi lelaku resik, kanthi sembah rasa, bakal keparingan tuwah kawicaksanan, pengayoman saka niat Allah lan kebecikan ing pepanggihan. Tuwahe nipta tentrem, ngreksa rejeki lan maringi pengendikan alus lan bisa nolak sengkala kanthi padhanging budi. Keris iki ngelingake menawa padhang sejati ora katon dening mata, ananging krasa dening rasa. Menungsa sing nyawiji karo rasa iku ora mbutuhake pamer
halanging tansah ngresepake laku becik kanthi meneng halanging temen. Mula para sedulur, saben jamasan, saben dedonga ilinga resiki dudu kanggo gagah-gagahan ananging kanggo ngugemi rasa sejati. Kaya pusaka sabuk inten iki sing padange ora mblarak. Muga rasa lan watak kita tansah gumebyar ngiket urip kanthi sabuk kabecikan, ngupadi kawicaksanan nganti tekan pungkasaning napas. Sawijining wesi ana nur, sawijining nur ana rasa, lan sawijining rasa ana urip kang langgeng. Nuwun matur suwun.